A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Musalla Al-Ma'la Jambangan Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Al-Yaqutun Nafis fi Mazhab Ibni Idris. Sakmangke al-haidu nggih. Al-haidu utawi iki iku nerangake haid. Nggih. Al-haidu lughatan utawi kang aran haid yang disebut darah haid lughatan ing dalem bahasane secara bahasa iku as-sayalanu maknane mengalir mili. Enten ungkapan hadal wadi, lembah itu mengalirkan air. Idza salama'uhu hadal wadi, lembah itu mengalirkan air. Dadi nduk tanah Arab niku banyu niku mengalir nggih lewat celah-celah bukit niku. Termasuk Mekah, Masjidil Haram niku ada di antara celah-celah bukit gunung niku. Niku mulane istilahnya hadal wadi, yaitu haid. Darah niki disebut darah haid karena mengalir dari dalam sampai keluar secara bahasa. Tiang Arab niku nek gawe jeneng niku berdasarkan wujud atau yang nampak atau yang muncul baik dari penglihatan maupun dari pendengaran. Tidak jauh dari tiang mriki. Mesin ketik nggih polahe nek dipencet muni tik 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 tik. Biyen niku akhire dijenengno mesin ketik. Nah niku biyen niku kan ngonten nggih. Kentongan polahe nek dimuni nek ditutuk muni tong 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 tong. Akhire dijenengno kentong. Nggih, nek ditutuk muni tong kentong. Wis kaya ngoten niku lah. Memang nama itu yang memudahkan adalah dengan melihat atau dengan mendengarnya. Ketoke apa? Ya dijenengi sesuai penglihatannya niku. Ramadan disebut bulan Ramadan nggih karena ketika itu musim panas. Panas-panase cuaca niku Ramadan, nduk Arab nek ten mriki nggih beda malih. Nggih. Panas-panase cuaca niku Ramadan. Karena Ramadan itu maknanya panas membakar. Sehingga disebut bulannya bulan panas. Bulan Ramadan itu bulan panas-panas. Bulan Rabi itu musim semi. Musim semi yang pertama Rabiul Awal. Musim semi yang kedua Rabiul Tsani. Ngonten-ngonten niku memberi nama. Termasuk niki. Niki secara bahasa dulu. Sebelum kita membahas sesuatu supaya tidak salah, niku harus memahami secara bahasa dulu. Bahasa niku penting. Nggih, bahas syirik misalnya, tapi gak ngerti maknane syirik. Niku engko angger sing gak cocok karo nduk pikirane disirik-sirikno.
Syirik iku. Padahal dia sendiri tidak tahu pengertian syirik secara bahasa itu apa. Hanya berdasarkan asumsi, anggapan, kesimpulan tanpa dia mempelajari dari segi bahasa apa itu syirik. Wonten niku bahaya. Apa bedanya ibadah dengan menghormati? Apakah setiap menghormat itu ibadah? Sehingga hormat bendera dianggap syirik. Soalnya dipadakno karo ibadah. Lah menghormat kok dipadakno karo ibadah. Itu semua bermula karena tidak memperhatikan pengertian secara bahasa. Wong menghormat kok dianggap sama dengan ibadah. Ngoten niku yang terjadi itu orang gesusu menjadi mufti, menjadi hakim padahal pengertiannya saja dia belum mengerti. Secara bahasa itu apa? Niku mulane ngaji niku kudu runtut ngenten niki, Pak. Ulama jangan bahas persoalan khat didudukno secara bahasa lughatan. Supaya kok mboten salah paham, wis bahas ado-ado ditakoni secara bahasa apa artinya. Wah, enggak tahu saya. Lah sing sampean bahas iku apa nek secara bahasa saja ndak mengerti. Nggih. Nah niku mulane pembahasan napa-napa niku epistemologi, baru terus terminologi niku baru masuk dalam pembahasan. Semua niku ngonten kalangan niku baik di dunia Arab maupun di dunia Barat niku semua pasti begitu, Pak. Nggih, filsafat, ya filsafat itu apa pengertiannya dulu, baru kok bahas. Semuanya niku pasti begitu. Lah, sak mangkene iki kadang wong mboten. Wah, teriak sirik tapi gak ngerti bedane syirik iku apa. Sehingga uang niku orang hormat bendera divonis syirik padahal menghormat bukan menyembah. Sehingga kok nang wong tuane gak oleh, padha menungsone gak oleh. Hormat nang guru, hormat nang wong tua dianggap syirik, bukan menyembah loh nih. Nah, karena dia ndak tahu perbedaannya secara bahasa, makna niku mboten ngerti. Nah, niku bahaya, Pak. Ngaji instan niku bahaya. Moro-moro digiring untuk memvonis. Mulane ngaji niki mesti mboten ngonten arahe niku lughatan as-sayalanu, mengalir dari kata hadal wadi. Lembah itu mengalir. Maksudnya ketika airnya niku mengalir. Cara nduk Mekah niku saking Ma'la mengalir menuju Misfalah. Ma'la niku tempat yang tinggi dari utara mengalir ke selatan. Nek Mekah niku sing utara sing tinggi. Jenenge Ma'la. Ma'la niku nduk panggonan ala. Ala niku a'la, tinggi. Ma'la. Misfala niku asfala safilin niku lho. Misfala niku rendah. Mulane panggonane jenenge Misfala niku pinggir kidul. Aku manggon nang Misfala berarti kidul. Nek nduk Mekah. Aku manggon nang cideke Ma'la kono. Sadurunge Ma'la Masjid Jin. Nah niku berarti nduk lor. Nek goleki cek mboten keliru. Nah, mengalir lewat lembah-lembah niku. Sekarang karena dibuat saluran-saluran air nggih aman Masjidil Haram niku. Rumiyin nggih langganan banjir. Karena dialiri oleh air yang deras. Ketika hujan deras niku banyu langsung mili deres. Nggih. Di sebagian tempat tasik koyok ngonten niku, Mekah niku mesti ketika banjir niku teko gunung-gunung sing sak mangke dadi oma-oma niku langsung mili menisor sebab gunungnya gunung batu ndak ada penyerapan air. Dan mriko niku sama sekali ndak ada penyerapan air. Sekaline udan terus banyu niku koyok kali. Wus ngonten niku. Yang seperti itu disebut hado, mengalir, sehingga darah yang mengalir keluar disebut darah haid. Wa syar'an lan utawi haid secara syar'i, secara fikih dalam definisi syariat iku damu jibillatin, yaiku gete watek.
Maksudnya tabiat darah yang memang sudah menjadi kodrat, menjadi tabiat. Ya nek perempuan ya wis mesti duwe darah haid niku. Secara tabiat, secara kodrat. Dene ana sing gak ngetokno haid, berarti ada kelainan, ada ketidaknormalan. Entah apa yang terjadi, apa salurane buntu, apa tempat produksi hormon yang menghasilkan darah haid itu tidak berfungsi, pokok mesti ono sing gak wajar. Harus segera diperiksakan. Karena lumrahe haid kok gak haid. Yakhruju kang metu apa getih min aqsa rahimil mar'ati saking pucuk rahim seorang perempuan. Jalure liwat jalur rahim. Mulane nek rahim niku wis ana isine bayi, darah haid itu lumrahe terhambat. Sehingga ibu-ibu niku nek hamil haidnya juga berhenti lumrahe niki. Tapi kadang-kadang enten sing brosot. Berarti hamile niku ana celah di dalam rahim, tapi niku sangat jarang. Tapi ada terjadi. Sehingga kadang mboten ngerti, loh aku haid normal ya. Ternyata begitu periksa hamil loh. Dan hamilnya langsung 4 bulan ngoten loh, karo. Nggih, karena ndak ngerti polahe haid ternyata sik lolos. Tapi lumrahe karena ketutup janin niku sehingga darah itu kemudian terhenti, ketutup, kesetop. Nanti ketika janin niki keluar lahir baik normal utawa sesar, dalane niki wis gak ono sing menghambat keluar. Tapi karena tadi tertahan 9 bulan wong jenenge sifate koyok darah membeku. Akhirnya meleleh, meluruh pelan-pelan niku sehingga darah nifas nanti namanya itu keluarnya lebih lama daripada darah haid. Bisa juga langsung sekali keluar, begitu bayine keluar niki langsung logur gede niki, piyok entek wis bersih. Mulane nanti darah nifas itu tidak ada batasan minimal. Karena bisa jadi langsung logur. Begitu bayine metu sing tertahan bayi niki langsung piyok entek wis. Sehingga sekali keluar niku nifasnya selesai. Bisa seperti itu. Bisa juga karena tidak turun tapi meleleh pelan-pelan. Darah yang tadinya tertahan niku beku, kena panasnya tubuh, suwe-suwe lugur didik, tapi ada maksimalnya 60 hari nanti. Minimalnya sekali keluar. Nah, itu karena efek tertahan niki wau. Keluar dari ujung rahim niki kan bibir rahim niki ujung rahim lah. Teko ujung rahim niki. Jadi ngelewati rahim. Nggih. Ala sabilis sihati ing atase dalan sehat, kondisi normal, sehat, bukan sakit. Nek sehat niku siklusnya niku standar, stabil. Nek cara penelitiane Imam Syafi'i nanti di belakang ada niku paling sedikit 1 hari 1 malam, paling banyak 15 hari 15 malam. Niki sing standar. Lah, di luar ini berarti dianggap tidak sehat. Tidak sehat niku tidak bisa disebut sebagai darah haid. Kurang dari 1 hari 1 malam atau lebih dari 15 hari 15 malam niku gak sehat. Tidak bisa disebut darah haid lebih dari 15 itu. Atau kurang dari 1 hari 1 malam itu. Tidak bisa disebut darah haid. Perkorong kok haidnya kesimpulannya berapa hari? Nah, nanti di sini nanti ada. Bukan berarti terus haid metu 20 dino berarti sing 5 dino istihadah, bukan haid sing 15 dino haid, tidak selalu seperti itu. Tidak seperti itu juga. Nanti ada ketentuannya, ono darah qawi, ono darah dhaif, ada adat sesuai kebiasaan, ada yang tidak punya kebiasaan karena baru pertama kali haid. Mungkin menentukan niku. Kalau terjadi tidak normal,
Dene normal, lah niku enak, ngukumine gampang. Nggih, dihukumi dhewe iso, suamine ya iso ngukumi, dadi sehat. Nggih. Nek pas mboten sehat niku bingungi. Nggih, ya apa iki bojoku iki tak istikhadah. Aku wis suwe ngempet gak kumpul. Mosok 3 wulan metu gede terus, mosok 3 wulan terus prei. Nah, karena sebagian khat yang dilarang yang memiliki hukum haram niku kan yang khat. Kalau istihadah itu tidak haram dalam definisi fikih. Tapi bisa haram kalau itu justru memperparah sakitnya istri. Mboten oleh Pak, bojone niki lara misale kena ngapunten misale miom utawa kista terus menyebabkan darah itu tidak stabil keluarnya, terus sing lanang niku nekat istrinya sakit terkapar misalnya terus dadak dikumpuli ae tambah mlebu ICU. Nah, ngonten niku nggih gak boleh ya ujian dimpet utawa gawe cara liyane ya ngonten ya. Nah, niku terkait fikih itu nanti begitu Pak. Mempelajari fikih niku pentingnya supaya kita niki mboten keliru. Sing haram ojo sampai dadi halal. Sing halal ya ojo diharam-haramno, wong halal kok diharam-haramno. Nggih. Nah niku pentinge ngoten. Dadi ala sabilis sihah. Sehingga jenengan nek duwe istri, duwe anak kok lebih dari 15, metu sampai sak wulan lebih. Nggih niku gak normal, berarti segera periksakan, ada yang tidak sehat niku. Nek sik di bawah 15 ke bawah niku sik sehat. Kok gak podo aku karo ibu. Ibu iku 6, aku iku 11. Yo memang seperti itu masih dalam taraf wajar kalau setiap bulan itu tidak melebihi 15. Niku tetap ala sabilis sihah. Fi auqatin makhsusatin ing dalem pira-pira waktu kang tertentu. Baik awal keluar niku dari kecil masuk ke usia balik niku ada batas waktunya, yaitu ketika anak niki sudah memasuki usia 9 tahun Hijriah. Wis umur 9 tahun Hijriah nggih mboten Masehi, sebab nek Masehi kok selisih pinten berarti 99 hari. 1 tahun niku selisihnya 11 hari. Nek 9 tahun berarti 99 hari, 3 bulan lebih 9 hari lebih dahulu Hijriah. Dadi jenengan nek ngertine umure anak niki Masehi, kepingin ro 9 tahun Hijriah, jenengan kurangi 99 hari dari umur Masehi. Sebab Hijriah itu 1 tahunnya 354 secara umum niki. Masehi 1 tahunnya 365. Masehi niku nggawe perputaran bumi mengelilingi matahari. Nek Hijriah niku nggawe putaran bulan mengelilingi bumi. Yang setiap bulannya itu antara 29 30. 29 30. Kalau ndak 29 ya 30. Sehingga nek di total rata-rata niku 354. Nek Masehi nggih, Samsiah niku bumi dari titik 0 derajat mengitari matahari dalam 1 tahun menuju titik 0 lagi niku ketemune 365. Padahal 1 tahun itu disepakati 12. Nek 30 ping 12 niku ketemune 360, sisa 5. Akhirnya cara Masehi sisa 5 niku dibagi. Gawe ilmu mentol-mentole jari niku ya. Januari iki ae 5 kekno kene dadi Januari akhire 31. Februari mboten, Maret jupuk maneng kari 3. April enggak, Mei jupuk maneng kari 2. Juni Juli jupuk maneng kari 1. Agustus jupuk maneng entek. Nggih. Lah mboten enak kan iki mandek nungane Agustus niku. September, Oktober jupukno maneng akhire Februari dadi 28 niku. Dadi niku kesepakatan.
Bulan Masehi niku kesepakatan dia tidak mendasarkan kepada bulan tapi mendasarkan kepada per tahunnya. Sehingga jenengan tidak bisa membedakan bulan Januari, Februari, Maret hanya melihat fenomena alam jenengan mboten saged. Iki tanggal nek cara Masehi sak mangke tanggal pinten? 12. Jenengan nek gawe Masehi ndelok tanggal 12 niku teko pundi? Fenomena alam apa yang panjenengan lihat sehingga panjenengan bisa menentukan sekarang tanggal 12? Tidak bisa, Pak. Niku kesepakatan. Yo pancen tanggalannya tanggal 12. Tapi nek Hijriah jenengan bisa. Sekarang Hijriah tanggal berapa? Nah niku jenengan bisa lihat posisi bulan. Bulannya cilik apa bunderser? Nek bunderser berarti tanggal 15. Niku nek Hijriah niku ngonten. Komariah itu melihat pergantian tanggal niku teko bulan niku sehingga bisa dilihat bulan niku. Nggih. Jadi cara digawe lebih mudah untuk diamati niku bulan. Nek Masehi niku sulit perpindahan bulan, termasuk perpindahan hari. Nek Hijriah niku perpindahan hari nggih ketika matahari terbenam berarti ganti dino. Maghrib niku awal. Ngitungnya teko bengi sik. Karena malam itu tempat keluarnya bulan. Mulane takbiran niku teko maghrib, mboten teko subuh. Karena ganti dinone niku mulai maghrib. Tapi nek Masehi ganti dinone jam pinten? Jam 24.00 niku. Lah niku nek jenengan nyekel jam, nek mboten nyekel jam, ganti dinoe semerap saking pundi? Ndak tahu, gak nggawa kalender, gak nggawa jam. Iki dino apa dibius suwe. Dibius suwe, gak sadar suwe, gak nggawa kalender, gak nggawa jam, melek jenengan ngerti tanggal piro, jam piro, waktu bengi niku mboten ngerti. Nah, tapi nek Hijriah bisa dilihat. Kalau siang melihat fenomena matahari, oh iki dhuhur iki, oh iki asar iki, oh iki subuh iki. Kalau malam melihat bulan, oh iki tanggal telu. Kalau bulannya cuwilik kalau muncul mari maghrib titik. Oh iki 15 iki kalau bunderser. Nah, tapi nek Masehi tanggal piro? Tanggal piro yo? Kanggo tanggalan aku semaput pirang puluh dino aku koma iku gak ngerti. Nah niku ngonten. Pun dadi fi auqatin makhsusatin itu baik terkait awal mulai haid yaitu minimal usia 9 tahun. Artinya kalau ada anak perempuan dia usia hijriyah belum mencapai 9 tahun seperti dulu ketika ngaji Safinah nate kula contono kejadian niku kula waktu nduk Pekalongan niku melihat ada berita di Jogja di rumah sakit Sarjito ada bayi usia 1,5 tahun niku setiap bulan mengeluarkan darah seperti ibunya ben wulan niku ngetokno getih. Apakah bayi 1,5 tahun meskipun tiap bulan niku metu getih 6 dino 6 dino 6 dino koyo ibuke bayi ini dikatakan sudah mengalami masa haid? Tidak. Sebab haid itu nanti terkait dengan masuknya anak ke usia balik. Mosok arek 1,5 tahun wis balik. Enak sholat nak, wis maghrib nak, sampean wis balik lho. Wong arek sik 1,5 tahun. Ndak mungkin agama itu ndak mungkin menerapkan aturan seperti itu membebani memberi perintah wajib kepada anak yang belum mencapai usia balik. Nek 9 tahun niku ada kemungkinan lare wis balik sebab 9 tahun niku kudu wis teges. Anak niku nek cara Kanjeng Nabi niku umur 7 tahun wis isok diwulangi salat. Nggih, muru auladakum bisolati niku umur 7 tahun. Wa hum abna'u sab'i sinin. Ketika dia berusia 7 tahun. Berarti tugasnya wong tua niku tapi lumrahe pancen ngonten arek niku nek umur 7 niku wis teges. Mulane sekolah sak mangke niku SD niku wis mlebu masuk wajib umur 7 tahun ya. SD sekarang niku kan anak-anak itu usia batas minimal masuk kelas 1 niku 7 tahun. Niku polahe teges pisan. Cara dikai pelajaran-pelajaran niku lare wis nangkep.
Napa malih diwulangi salat. Salat niku lare TK wis teges pisan. 2 tahun sebelumnya niku wis iso diwulangi. Pun saged. Tapi umur 7 niku luwih gampang, luwih teges. Sehingga nanti kalau 9 tahun umpama lare niki estri perempuan, dia itu mengalami darah haid, anak ini sudah terbiasa 2 tahun sebelumnya, sebab wong tuane ket umur 7 tahun niku wis dijak, ayo nak salat bareng ibu. Sampeyan saiki wis 7 tahun tak ulangi. Ngene carane salat iku sadurunge wudu sik, ngene carane wudu niku. Sehingga lare niki engko nek wis umur 9 tahun, "Bu, aku kok metu getih." Ya iku wingi sing dikandani ibu, ya ngono laporan kondo nek metu getih. "Sik tak deloke wingi kapan metune, mampete ya apa?" "Oh iki wis khat iki nak." Wonten ibu ya wis ngaji, ilmune khat iku ngene. Iki sampean berarti wis balik soalnya sampean wis 9 tahun. Niku fi auqatin maksusatin. Dan anak ringan karena dari 7 tahun sudah dibiasakan oleh orang tua. Nek gak tahu dibiasakno ketika anak niki balik, dia sudah terkenai beban kewajiban mukallaf. Akil balik, berakal dan balik. Berakalnya wis normal kan cilik. Pancen anak yang berakal bahkan pinter. Tapi karena ndak diajari sholat, wudu, anak wis kedisian balik, gak kulino sholat, gak kulino wudu, gak isok sholat, sing dosa wong tuane. Ketika anak ini ndak sholat karena dia ndak tahu, ndak mengerti, ndak dibiasakan, sing dosa wong tuane. Nggih, mulane cara Kanjeng Nabi mulai umur 7 tahun niki. Sehingga umpomo telat-telate balik niku umur 15 tahun Hijriah. 15 tahun Hijriah berarti nek Masehi nggih dikurangi 165 hari. Berarti 5 bulan setengah. Lebih cepat Hijriah. Nah, pun niku definisi haid secara bahasa maupun secara syariat syar'i fikih. Syariat niku nggih sing dipakai fikih niki. Dadi ngaji fikih niku ngaji syariat, Pak. Nggih, ngaji fikih niku ngaji syariat. Sing disampaikno niki wis peresane Quran kalih hadis. Ndi ngaji kok gak ono qala Allah taala, ngaji kok gak ono qala Rasulullah. Lah niki nek kula sampaikno nggih ono ayate wa yasalunaka anil mahid qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahid. Tapi pembahasannya niku mangke melebar engko. Melbu nangone bahasan tafsir, melbu nang bahasan ilmu mustalah hadis, melbu nang bahasan ulumul Quran, ulumul ahadis, fikih ini terlantar mangke. Dadi fikih niki bahas matengan. Cara jenengan mangan ngonten wis kari ngemplok. Ya, pun kari menikmati fikih niku. Oh, iki daginge. Oh, iki sambele, oh iki segoe niku fikih. Mboten usah takon iki daging tuku nang ndi iki yo. Nggih, kok iso empuk ngene iki yo apa carane? Gak mangan-mangan mangke. Iki segoe iki sego apa iki? Varietas beras apa ini? Impor apa lokal iki? Naname biyen yo apa iki kok iso dadi beras ngene iki? Terus sing panen sapa iki? Dadak ditakoni ngoten gak sida mangan. Selok berase mambu, segoe mambu ditakoni sik diselidiki sik. Sik tak parane aku gak wani mangan aku nek durung ro beras teko ndi iki sumbere iki. Dadak kepingin ngelakoni syariat mawon dadak leren goleki Quran hadis sik. Sudah ada ulama-ulama kita. Kita niki kan mboten ulama. Mboten ulama niku tegese duduk chef, duduk petani, duduk nelayan sing bagian nguber-nguber iwak nduk laut, duduk peternak sing bagian napa menggemukkan sapi, kambing dari kecil menjadi besar sehingga siap untuk kita nikmati daging-dagingnya. Wis kita niki konsumen. Masyarakat ini konsumen tinggal menikmati saja mboten usah repot. Kecuali nek jenengan kepingin dadi ahli masak, jenengan kepingin dadi petani, jenengan kepingin dadi nelayan, kepingin dadi peternak, silahkan belajar lah niku nang pondok, niku ngaji. Suwe, Pak. Nggih, suwe. Nah, fikih niki wis cara produk ngonten wis siap edar. Wis mlebu nduk toko-toko, kita kari menikmati. Gak perlu mikir produksine nduk pabrik kaya apa. Ya.
bahan-bahane apa ae. Nah niku ngonten, mulane bahas niki wis langsung tes hukume. Jenengan pun kuwatir wong iki sing nyampekno ulama. Gak ono dalile ngono lho. Ya apa sih wong ulama kok gak ono dalile. Ulama niku tangi turu sampai turu malih niku sing dicekeli dalil tok. Cuma waktu disampekno nang umat niku kan wis umat niku karimangan ngono ae kan. Nggih. Kaya pabrik niku waktu dodolan nduk toko-toko napa didudukno videone ini lho. Yang Anda beli ini prosesnya begini. Terus wong jange tuku ndelok sik prosese. Gak mulai-mulai, Pak. Nggih. Nah, seperti itulah nggih. Kadang wong sakniki niku gesusu mana dalilnya. Padahal nek dituki dalil ya ngelu, Pak. Nggih. Jenengan nek kepingin ngerti dalil-dalil ngonten niku, jenengan nek Selasa ba'da Isya jenengan nang Masjid Wonocolo Jalan Raya Pasar Sepanjang niku lho. Baitur Rahim niku lho. Nah niku kula jak ngelu jenengan sing ngaji kula. Niku bahas dalil niku. Nggih. Kula jak ngelu kepingin rong ngelune padahal niku dalil hadis tok durung dalil Quran niku. Kanan jalan nggih. Nah niku sing enten duren-durene biasane. Nah niku tiap Selasa ba'da Isya niku Bulughul Maram min ahadisil ahkam. Niku bahas hadis-hadis full terkait hukum, wis gak bahas hadis sing liyane hukum. Mangke jenengan baru ngerti, ngelu temen mikirno dalil niku. Nggih. Padahal niku hanya sebagian kecil dari dalil yang disampaikan di dalam Bulughul Maram. Nek ten fikih niku wis enak. Wis kari tek wis kari. Enak. Pedes iki wis ngonten tok mawon. Wa huwa utawi nifas iku addamu getih al khariju kang metu akibal wiladati ing dalem sakwise wiladah melahirkan. Nggih wau niku. Ketika bayi ini sudah keluar, maka darah yang keluar pasca bayi ini lahir itu namanya nifas. Ini ku jenenge nifas. Tapi pengertian darah niki hanya berdasarkan penglihatan sepintas. Ngarani getih niku lho, Pak. Padahal hakikatnya bukan darah. Maksudnya mboten usah jenengan teliti. Saya darah headku tak gawe nang lab. Iki termasuk jenis golongan darah A, apa O, apa B. Nggih seje. Bukan darah yang itu. Hanya karena warnanya itu mirip, polai merah, akeh-akeh, akhirnya wong-wong ngarani getih head. Ngonten nggih kan? Tapi hakikatnya bukan darah. Dadi mboten terus ana dulure kekurangan darah, gelem tak kei donor darah headku akeh iki. Nggih. Ya iku seje gak kena digawe donor darah nek darah head niku nggih. Apa maneng darah nifasku akeh iki. Banter-bantere dina iki. Gelem tak kei donor darah nifas. Nah niku seje. Walaupun di sini disebut darah. Jadi darah itu hanya karena sepintas dilihat niku mirip warnanya merah seperti darah. Akhirnya diarani darah haid, darah nifas, darah istihadah ngoten. Ya. Laboratoriumnya bingung didelok iki darah apa iki kok gak iso metu darah O, A, B iki apa iki. Delok ternyata mambune lu. Ya iki darah haid iki. Pun awwalu waqti imkanil haidi wa ghalibuhu wa akhiruhu. Kawitane waktu memungkinkan haid kapan seseorang anak niki berarti mulai dia memungkinkan untuk keluar darah haid itu kapan permulaannya nggih wau niku wis kula bocori umur 9 tahun Hijriah. Wa ghalibuhu lan kaprahe ku kapan? Umume iku lho kapan arek mulai haid iku umum. Lah niki beda suku, beda tempat, beda makanan, nek samangke ditambahi beda tontonan. Niku nggih beda, Pak. Nggih. Dadi kebiasaan haite wong Arab kali wong Jawa niku mesti seje, kali wong Eropa, bule-bule mesti seje. Seje niku ya teko gene, teko panganane, teko iklime.
Termasuk nek sak mangke teko tontonane lare sak mangke cepet-cepet Pak hete niku. Cilik-cilik niku wis ket wong panganane seje karo wong biyen, tontonane nggih seje kali wong biyen. Teges-teges lare sak mangke. Nggih. Wa akhiru lan akhire, kapan akhir? Terakhir khat iku berhenti wis gak metu nek bahasa kita menopause ngoten niku lho nggih. Iku kapan? Pun awwalu waqtin utawi kawitane waktu yumkinu kang memungkinkan Kiai Jawa maknane kongang memungkinkan apa antakhidha yen to haid fihi ing dalem waktu sapa almar'atu wadon ikutis usinina songo piro-piro taun komariyatin takribiyatin kang bangsa taun bangsa komariyah takribiyah kurang lebihnya 9 tahun niku kurang lebih. Mulane ulama niku isok ngekei toleransi 9 tahun kurang 15 hari. Niku wis isok diarani haid. Misale anakku iki, anak wedokku iku sakjane saiki iki sekarang niki napa niku bulan Dzulhijjah bulan pinten sak mangke? Napa wis mlebu Muharram dereng kan? Nggih. 23 misal, 24 nggih. Maghrib soalnya nggih. Misale 24 anakku iki sakjane 9 tahun Hijriah iku 24 Dzulhijjah iki. Lah kok wingi 10 dino yang lalu kok wis metu gete. Padahal nek 10 hari yang lalu iku belum genap 9 tahun Hijriah. Ngonten niku ya napa? Ndak apa-apa, Pak. Itu sudah bisa disebut sebagai haid bagi putri kita. Loh, wong 9 tahun niku lho tanggal 24 Dzulhijjah niku takribiyah kurang lebihnya. Lah kurang lebih itu berapa toleransinya? Toleransinya adalah 15 hari sebelum hari H. Hari H Hijriah niki 9 tahun Hijriah niki dikei toleransi 15 hari sebelumnya sakjane 16. Nggih, tapi kula gawe gampang 15 mawon nerangno cek enak sebab minimalnya suci itu 15, maksimalnya haid itu juga 15. Mulane dijupuk 15. Lah 15 niku bisa jadi paruh tengah. Awale paruh tengah hari, akhirnya nggih paruh tengah hari. Tengah-tengahnya tanggal 1 karo tengah-tengahnya tanggal 16. Niki sok ketemu 15 kan. Tengahnya tanggal 1 kali tengahnya tanggal 16. Mulane 15 niku isok dikatakan 16. Soalnya teko kali pergi niku tengah-tengah hari sehingga tanggal 1 sampai tanggal 16. Nek dibulatno 15 tapi nek dipek kanan kirine nggih 16 dino. Nggih, niku ngonten. Kenapa 16 niku karena bisa datang di tengah hari. Pun niku toleransinya artinya ketika anak ini yang aslinya tanggal 24 Dzulhijjah 1444 inilah 9 tahun Hijriyah, tapi kok 10 hari yang lalu sudah keluar darah seperti darah haid. Berarti apakah itu darah haid ataukah tidak? Jawabannya itu termasuk darah haid meskipun belum mencapai 9 tahun, tapi karena masih di antara 15 dari titik 9 tahun genap niki, tapi nek di atas 15, di atas 16 maksudnya nggih, niku tidak dianggap darah haid. 2 bulan sebelum niki 24 Dzulhijjah niki, katakanlah sekarang 24 Dzulhijjah genap 9 tahun. 2 bulan yang lalu, 60 hari yang lalu keluar darah, itu sama sekali tidak bisa digolongkan sebagai darah haid. Loh karo lah terus darah apa? Niku darah yang tidak wajar. Perlu diperiksakno. Ono sakit napa mboten? Kalau tidak, ya alhamdulillah. Dan terkait sholat, niku terkait dokter.
Gak ono niki normal niki. Alhamdulillah. Tapi normal menurut ungkapan dokter bukan berarti secara fikih berarti anakku balik lah wong normal ya. Enggak. Balik dalam fikih tetap dibatasi 9 tahun karena terkait ada beban kewajiban niki. Normal niki tapi umurnya petang tahun. Lah mosok petang tahun diarani balik. Ayo nak iki Ramadan nak wajib poso sampean wis balik iki khet. Jarine dokter darah normal iki. Berarti darah normal khet. Kan mboten mungkin agama niku mbebani anak yang belum mencapai usia balik. Lah usia balik perdana niku 9 tahun, ngoten. Nanti maksimalnya 15 tahun, ngoten maksimalnya balik niku. Pun wa ghalibuhu niku ngonten maksudnya. Takribiyah niku ada toleransi 15 hari sebelum hari H. Dari 9 tahun Komariah atau Hijriyah, nggih. Wa ghalibuhu isruna sanatan. Umume, tapi niki umume nek gak metu niku umume engko umur 20 baru metu. Nek ten mriki wis kesuwen umur 20 niku wong zaman biyen niki. Nggih. Umume permulaan sik niki mosok bener 20. Sampeyan isruna napa asyara? Isruna lah. Nek umume 10 ngoten sik niku nggih. Nek isruna iku ya cara ghalib niku nek ten mriki mawon nggih kirangan nek wong biyen terus nduk Arab ngoten nggih. Umume iku wong wedok umur 20 baru khat umume. Padahal balik niku maksimal 15 tahun. Nggih. Nah niku tanda tanya niku. Mangke mawon niku diterangno belakangan. 3 niku qala al-Bajuri innahu yukhadhu min kalamihim fir raddi bil aifa innahum qalu idza balaghatil jariyah isrina sanatan walam takhid fa innahu aibun turaddu bi. Oh niku elek-eleke wong wedok gak ngetokno darah haid niku 20 tahun niku ngoten mboten kaprah umume kebanyakan mboten. Dadi perlu segera dibawa ke rumah sakit nek sampai umur 20 kok gurung metu darah haid. Wong tua kudu panik, Pak. Nggih. Wong tua kudu panik. Maksudnya ndang diperiksakno sebab maksimal balik niku 15. Dadi nek mboten metu getih haid umur 15 niku wis balik lare niku. Lho Bu, aku durung balik, Bu. Wong aku durung metu getih haid tapi sampean wis 15 lho nak umure iku balik. Tidak balik dengan haid. Nek lanang tidak balik dengan mimpi basah tapi balik dengan usia 15 Hijriah niku, Pak. Tapi niku umpama cara dokter sik mboten napa niki sik saged sik normal niki sehat kok kula priksa. Tapi nek wis 20 tetep gak metu, priksane kudu ganti rumah sakit niku, kudu ganti dokter niku. Nek sik dokter wingi ngomong normal mawon, wong 20 kok sik muni normal gak metu haid. Niku maksude ngonten nggih. Wala akhira lahu lan ora ana akhir iku lahu keduwe darah haid. Maksudnya ya nopo? Bisa saja seorang perempuan yang coro normalin niku wis menopause, tapi beliau masih mengeluarkan darah haid. Umur 72 misalnya, kan kapanane enten berita perempuan tertua yang melahirkan niku. Melahirkan niku berarti mesti haid. Nggih. Haid niku tandane iso melahirkan. Nek mboten haid berarti wis tandane gak iso melahirkan. Wong menopause mboten metu getih haid. Lah niku apakah bisa disebut darah haid nenek-nenek niku? Bisa. Lho wis 80 wis iya masih umur piro ae pokok nek metu getih sing iso disifati sebagai darah haid minimal 1 hari, maksimal 15 hari itu bisa disebut sebagai darah haid. Dene menopause itu nek wong Arab 62, nek wong Indonesia niku 50-an nggih biasane Bu nggih. 54 nopo 50. Nggih enten sing swidak baru menopause. Maksudnya betul-betul mampet nggih. Mboten metu darah haid. Lah niku ndak ada ketentuan khusus maksudnya. Selama masih ada darah yang memiliki sifat seperti darah haid,
Umur berapa saja maka itu termasuk haid. Nek haid berarti nek melbu masjid ndak boleh iktikaf lungguh karena sedang haid. Ya, nek duwe suami berarti ndak boleh dikumpuli. Hubungan suami istri haram karena masih haid. Nggih. Ya wis gawe cara liya, nggih. Disenggol-senggolno ta, dicepit-cepit ngoten. Nah niku sekirane mboten masuk nang ngone kemaluane niku. Termasuk nang dubure naudzubillah nek niku baik haid atau tidak haid haram terus niku. Nggih. Nah niku lewat dubur niku naudzubillah niku haid utawa gak haid haram terus niku. Soale kula nate krungu wong ngawur padha ngawure. Lho sing haid iku sing haram waktu haid iku iki, lah mburine iku gak haram, wong ngawur. Nggih, iku haid gak haid haram terus nek niku karena bukan jalannya. Nggih, fatuhunna min haitsu amarakumullah niku nggih dalane niku. Kemaluane mboten mburine naudzubillah. Nggih, niku haram walaupun bojone dhewe haram. Wong bojone dhewe kok lho masih bojone dhewe ana waktu-waktu haram, ada tempat-tempat haram. Bukan berarti nek bojone dhewe niku sak karepe gak ono haram blas. Enten harame walaupun bojone dhewe. Nah, sampun. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo telat titik. Nggih. Kalau menghitung usia balik tadi dari kalender Hijriah. Nggih. Kalau menghitung nifas pakai kalender Hijriah apa semua di dalam syariat fikih itu semua penentuan apa saja niku pakai Hijriah. Sing pakai Masehi niku nggih nek urusan karo negara, urusan sehari-hari niki awak dhewe melok tahun Masehi soalnya nggih. Kiblate niku kiblat Masehi. Kemerdekaan Indonesia 17 Agustus, mboten 8 Ramadan, mboten. Padahal merdekae biyen 8 Ramadan. Jadi semua menggunakan Hijriah. Nggih, nifas, haid, napa mawon balik, penentuan hari raya, puasa, napa niku nggih napa? Hijriah. Mboten Ramadan meneh mulai tanggal 15 Juli sampai mboten. Nggih yo ndelok 1 Ramadan mesti poso niku mesti 1 Ramadan. Cuma 1 Ramadane saiki apa meneh. Nah niku. Poso mesti 1 Ramadan. Sampun? Nggih. Nggih. Napa sing kedua napa? Masuk makam nggih. Niku sifatnya makruh. Makruh niku artinya tidak mempengaruhi keabsahan napa proses pemandian jenazah. Nggih, tapi biasane ulama kita niku makruh niku biasa dihindari wong gak kurang wong liya. Tapi bukan berarti terus nek gak ono lho nggih. Lho gak ono wong liyane padha gak wani. Gak ono sing ngerti carane memandikan jenazah. Onoke ya ibu iki dan beliau sedang haid. Ya wis ya apa maning daripada mayite gak dimandikan. Ya. Tapi nek sik ono yang lain ya dipilihno yang lain. Termasuk masuk pemakaman tadi itu. Niku sekedar makruh, mboten haram. Dua-duanya tidak haram. Haram niku nek maca Quran. Melbu makam terus melok muni Yasin wal Qur'anil Hakim. Mboten melbu makome tapi maca Yasine niku sing haram. Termasuk meskipun tidak memegang karena keharaman haid itu 3. Memegang, membawa, membaca Al-Qur'an. Meskipun tidak memegang, tidak membaca, ya, tidak memegang, tidak membawa hafalan, tapi sedang haid membacanya juga haram.
Lah niku mangke enten pengecualian misale lare niki tahfidz. Nek haid iku 15 dina, nek atik 15 dina dikongkon prei, ilang apalane niku. Akhire 15 hari iku tetep dikongkon deres. Derese niku dalam keadaan darurat karena proses menghafalkan niku diperbolehkan. Alasane ulama litahaffud untuk menjaga hafalan. Tapi yang tidak menjaga hafalan nggih, misale ngenten, guru-guru niki, sing haid niku gurune. Murite cilik-cilik niku ya napa mulange nek bunyai-bunyai biyen nggih gurune niki nyemake larene tetep maca Quran tapi nek nyemak niku nek ngelingno nae panjang mboten usah jenengan tirokno inna anzalnahu niku jenengan maca Quran nek murite keliru nanya kurang panjang kurang panjang lagi ngonten mawon boleh karena sekedar menyimak tanpa menyentuh tanpa membaca tapi nek sing haid niki murite wah murite wis gede-gede padha haid engko nek haid 15 dina prei gak ngaji ilang Pak ya napa nek guru biyen tetep ngaji tapi ganti maca berzanji maca tiba ngoten niku lho supaya lare niki tetep latihan maca Arab panjang pendeke meskipun dia sedang haid. Lho kula lak mboten maca Quran. Iya nak sampean wis haid berarti wis haram maca Quran diganti kiye maca dibaiyah, maca berzanji, maca manakib terserah sing ana niku napa. Carane ngonten supaya lare tetep belajar tapi tidak tabrakan kali yang diharamkan. Ngoten nggih. Nah, pun Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin sareng-sareng ditutup kafaratul majelis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.